Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqih Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi min ba'di. Amma ba'du. Al-mukarramun wal mukarramat. Para Bapak Kiai, para alim, Ibu Nyai, kula mboten sebut setunggal-setunggalipun, tapi kula mboten ngirangi rasa hormat kula dumateng beliau-beliau. Sedaya kula wau ingkang kita dherekaken lan kita hormati. Yang terhormat Bapak-bapak umaro keseluruhannya, lebih-lebih yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkat pamongnya yang kami hormati. Bapak-bapak ingkang sami hadir utamine para sesepuh, ini sepuh ingkang sanget kula mulyakaken. Meniki wau sawan mriki rada bengi polane kholi mak kula. Salam ngandhapan Gustus menawan. Jadi kemana ke sana? Kulau ini kewau pas ngekoli mak kulo. Wong NU ngekoli wong mati. Ini ku buatan ngarang. Jadi wong NU ono telung dino, pitung dino, petang puluh dino, satu sampai pendak sampai ngekoli. Kitabe jenenge Riyadur Royahin. Mboten Riyadus Salihin, Riyadur Royahin. Sing dawuh niki Abu Salamah Al-Qalyubi. Oh, jenengan tumbas datang, jenengan ngampel kata. Cuma kalau takon dan mau jaga to, Riyadur Royahin betul betul. Dan kitab Riyadur Royahin dipun terangkan. Dimana merupakan hikayah. Berikut dipun ceritakan. Onok wong soleh, wong sukih, duwe anak limo ni kita golong minat solihin. Ingrene wong soleh niki pun loro-loron, anak limo niki selalu hormat wong tua. Dadi wong tua niku senajan sendirian, tapi mboten pernah merasa kesepian, sebab anak limo niki selalu mendampingi wong tua. Akhirnya cerita, anak limo niki musyawarah. Musyawarah ngeten. Dek. Aku iki sing tuwek. Aku duwe pendapat, engko sapa sing duwe pendapat ya dihargai. Jadi pendapat ini perlu dihargai, gak perlu ditolak. Pendapat ini ngeten. Ing rene bapak iki lorone gak ono sudone. Masih anak bergelir-gelir anu nunggu ini ya gak masalah. Sing tak jaluk dulur limo iki ono salah sijine sing gelem kanggonan bapak. Sing isine sop
apa sing gelem kanggonan bapak nek bapak iki wis wafat? Dunyane bapak sakmene iki gak perlu diwaris. Dimehno anak sing kanggonan bapak. Biasane lha ngoten nah. Nek wong tuwa nemen niku anak royokan warisan ngene. Biasane lho lha ngoten. Nek NU gak ngarah ngene kok ngoten lha ngene. Kirangan NU sing sisih pundi ngene. Nih. Lho iki bae dulur sing cilik niku ngajung nuwun sewu Mas. Wong pendapat aku iki ndek pendapat. Wis gak usah ya apa-apa titik. Bapak diboyong nang ngonku. Besok nek bapak kapundhut aku sumpah wallahi aku moh warisan teko bapak. Mboten tumon anak moh warisan bapak niku lho, mboten tumon. Sing tumon bapak nek kate mati kene wis sumek ngene. Sing tumon ngoten, ngoten lho. Dulur kabeh meneng. Ya Dik, pendapatmu diterima dulur kabeh. Bapak diboyong nang nggonmu. Tapi kabeh iki ya gak tinggal diam, tetap nunggu dari bapak. Subhanallah, tiba-tiba wong nyelameti wong mati niku. Nek nurut dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biru abaakum, tabarukum abnaukum. Hormatilah sesepuhmu yang sudah meninggal. Pasti kau akan dihormati anak cucumu. Begitu. Tiba ewang hormat wong tua itu kaya ngoten. Terus mana? Nomor loro. Anak niki sing saged depani nyelameti wong tua. Insya Allah sugih. Amin. Aja amin tok. Amin langsung tombok lan ngoten ngene. Dienten crito. Tibae anak sing ruju niku wong tuwa sedo ing rene wong tuwane kegolong minat salihin nalika telung dinane penuh masih sing gak dikabari teko. Nggih. Kadang-kadang niku wong nyelameti wong tuwa niku nek sing teko wakeh kuwatir gak cukup. Lha mergo kabeh niku yakin mboten ndelok berkah. Dihormati kuwi sing penting. Ani ku nggih ngoten sing hormat kuwata. Sak badane selesai kendurenan kabeh wis padha mulih. Ana sesepuh rawuh yang tidak dikenal. Sesepuh niki uluk salam dijawab terus diceritani. Aku rene le. Nggih lah. Aku mek kondot tok olehmu hormat wong tuamu diterima karo Gusti Allah. Tapi Gusti Allah memai bebungah nang awakmu. Nggih lah. Awakmu tak mai dinar sewu. Lumburine omah sebelah kanan menisuk duduken. Wis nyunae kapan aku rene nah. Gremeng. Kaya apa dinar sewu. Titik nek barokah. Lho niki lho. Dan ngomong kaya ngoten iki si wedok krungu. Muring-muring si lanang dilolokno. Lapo sing ngomong ngene lho. Sewu ngono gak titik. Kok kate masih titik pokoke barokah. Aku iki wong wedok, gak kaya riko kan. Wong wedok jok iku gak ndelok barokah sing penting lumbruk. Lho niku wong wedok biyen lho ngaten. Sing penting lumbruk. Ya Allah. Sampeyan kok kate ngomong gak mergo sewune.
sing penting barokah. Aku gak seneng sampean dulu omong muni ngono. Nggih, sing lanang sabar. Baik petung dinane lho ngaten sing kita pria jo raya sinu. Tiang-tiang buyar mbah rawuh malih. Aku rene maneh le, nggih Mbah. Apik kon sik kok pandang barokah. Ya aku saiki ya nggowo bunga. Inggrahnya kon tak mai sewu mah. Saiki tak mai 100. Meneh dudukan. Balik. Kapan-kapan aku rene maneh. Oh, tenar rene. Sing lase wedok langsung semaur. Satu selama maneh ngono. Ya Allah. Sibae nek kula ndelok kaya ngoten niku wong wedok niku ngajak sugih gak ngajak melarat. Nggih napa boten? Nggih. Ngajak sugih niku. Saya bukan diterima gremeng. Satu gak diterima gremeng. Sesuai tolong dinane, petung dinane, petang puluwe. Tiang kuyar, mbah lawu. Ya lale, apik pendapatmu barokah. Misalnya kita main dinar siji, barokah menit dudukan. Gebah matur nuwun, siapa tu muni tahe, tahe. Jadi nak ditip muni tahe ini jele. Ya Allah, ye. Esok mari sembahyang subuh, mari wiritan kau dah cipet. Tak kado tu ni, tak kau duduk pandangnya. Hidup tu teman, ono dinar mek siji. Ye. Hidup tu nak kau cipet, muring muring cipet. Barang situ yang diming-ming no. Terus kawan dewe aku mah baik dikawa wong lanang ini nang pasar buktekno barokai dinar siji tiba-tiba ten pasar niku kepetuk sesuatu sing gak tau kepetuk tiba-tiba nguk pasar niku ono wong ngecep akuarium nih. Akuarium isi ne iwak bandeng luru. Diparahani, nyuwun sewu Pak. Nggih, Dek. Niki didol nopo damel tontonan. Didamel tontonan tapi nek enten sing luku pokok cocok regane tok mehno. Lho, nek anjene didol nggih kula tumbasi pinten regane. Mboten enten tunggal Dek nek gelem sak dinar sampe tuku nek gelem kok apa. Nggih Pak, kula ngajak harta sak dinar. Duit sak dinar itu ku akuarium. Nggih. Serah terima ditenggoluk. Bae sing lanang niku nggo latar nenggoluk ngoten diwaseno. Wis ditakoni nemu nggo endi kali ngono. Oh, kaget juga lah ngoten lah. Nemu nggo endi? Nemu tuku kok. Dulu kan kaya ngono tuku kalau piro sak dinar. Sampe ni manang pasar iyo, mamula kang wong iku nek gendeng aja nang pasar. Mari gitu wong saiki nek wong gendeng kate sapa pasar gak nek hitam, hitam bani ngene. Ingat. Wis, pecah-pecah kene dalam buri kok. Kowe nang buri. Dibai wak bandeng dipeteti karo. Diumbah resik. Gue jerone wetenge bandeng niku ana sesuatu yang tidak pernah diketahui. Tibae mutiara. Gak ngerti nek mutiara. Wong wetenge bandeng masa ana mutiarane. Bukan benih mutiara. Dikumbar sik bisa bandeng dikumbar sik dikegeli. Dik gorengan digawe. Wong gendeng ae kok mangan iwak gorengan pangan tahe lah wis ae ngono. Sing lanang sabar digoreng dhewe. Dipecel dhewe dipangan dhewe. Semanten ngoten kondo. Mun jerone wetenge bandeng ana ngene. Ha. Ya iku entah lencek waras jare ngono. Wis gak terus gendenge ngene. Omong-omongan durung tutup.
Bapak Patih. Biyen niku rotratu karo Patih. Bapak Patih rawuh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiamai Ahmad. Nggih, Bapak Patih. Monggo pinarak. Momon karo bojone. Ngene nak ya. Aku teko kene iki diutus karo ratu. Ratu iku beberapa hari, beberapa malam gak sare. Krono ana sesuatu sing dadi pandangane ratu. Oleh gak sare iku ben-bengi ana polung. Teko kraton parane nang omahmu kene. Lek wis teko omahmu kene iki bali nang kraton maneh. Pulung iki lho wira-wiri. Tibake maknane pulung niku kumpule pi dolong. Lho nek aku semanane ya gak ono semanane. Wira-wiri. Lah aku teko kene diutus karo ratu. Awakmu ditimbali rono, ana apa? Bojone mari kaya ngoten iku nggih ngomong-ngomong. Sampeyan katene nang ngendi nang kraton? Moco aku gak dijayar. Ayo deh melok. Melok. Bareng kondo kali Patih. Ngeten lho Bapak Patih. Kula niku lak nemu ngeten diceritakno lengkap. Ya wis. Beneran ayo roh. Juga ini kerajaan projo ini besar. Nah, ini gondok baikku. Dampar kencono ini. Lu keraton gak ada dampar kencono luru. Inggris ini dulu alamat jelas kaya ngono. Dampar kencono sing kuno itu lu gua nambah bujumu. Radiko ini jarane anak emas. Tapi anak rojo. Terus ngene. Awakmu tak kongkon manggon go kuno, aku go kene. Nek iso aja mulih nang kampung. Wis tetep go kerajaan kene. Lah saiki aku takon. Ana tanda-tanda ya apa? Kok sampai pulung iku ben-bengi. Wira-wiri mulane awakmu tak timbali rene tak dadekno anak mas. Nuwun sewu Raja. Heeh. Kula niki sak jerone wulan niki manggi sesuatu sing aneh. Dene iku rupine niki enak ndeloki-ndeloki. Lah iki iki diarani mutiara raja. Mutiara raja, wong toto yang ngarani mutiara raja. Tapi iki sak judu. Nek ndelok dawe wong tua-tua, sapa wong dadi raja, kok miliki mutiara raja sak judu, petung turun dadi raja kabeh. Angel nak dadi raja iku pilihan urung mesti dadi jarene. nek dibandani entek ya, akeh wong dadi raja. Lah sebab mutiara raja pitung turun jange dadi raja kabeh. Dadi sing ngangkat derajate bapak iki awakmu nak. Aku jange pitung turun dadi raja kabeh. Lah saiki kon anak mase raja sak bojomu kudu kene. Cuma mutiara raja sak jojo iki kata tuku gak mentas duwi. Mek tak ijoli. Mutiara raja siji tak ijoli dinar 30 glancing. Gak tuku, gak tuku gak mentas duwi, wong pitung turun dadi raja. Dadi loro
duwiki swidak lang sing dinar. Jadi kalau ni hormat datang wong tua niku biru apa aku tabarrukum apena hukum. Mulane NU niku sampai ngawontenaken Lailatul Ijtima' niki adalah menghormati para sesepuh Nahdlatul Ulama. Ya wis gak peduli sapa wae. Sesepuh Nahdlatul Ulama niki kita hormati sedoyo. Wadah nanti sisi-sisi sedekur. Dengan itu ini jadi sebab panjenengan sedaya besok bakal dihormati anak kudu Allahumma. Amin. Ini kisih di pilih ini. Nomor loro ilmu pesugihan ya ini di sini ya. Yang ini jadi orang suki kabeh. Kok gak ada yang ngamin? Nah ini gak ada yang ngamin ya jadi orang melarat kabeh. Ngoten rene. Dadi suwi tak langsing dinar. Sipai sing wedan niku wis lanang jaya-jaya. Kang, opo? Masih duwe iki kok akeh. Heeh. Temen aja rabi maneh. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh. Iza mata benu adama in koto'a amaluhu illa min salasin. Anak putu adam newis mati apa sing dilakoni cudel. Kulo nek manani cudel mah kulo manani putus. Kulo ngaji ten Kediri anak putu adam newis mati apa yang dilakukan semua putus. Ana rewedok ngomong daun pinang di atas payung, kain sutra di dalam peti, putusnya benang bisa disambung, putusnya cinta dibawa mati. Balik-balik ya siapa ikut toyul. Tadi kalau ada mana nih cutel. Sehingga bisa cutel peluh. Sotakotin syariatin. Di masjid ini yang buatan bisa cutel. Nomor kali, nyerimu panjenengan. Soalnya ini ngalimu nih. Orang alim ulama. Mesti man. Manfaat au ilmin yuntafa'ubih sing nomor tiga awaladin sholihin ya Allah duwe anak pahlanang bawedok lho ngerti lho hadisnya mana nih pahlanang bawedok nih arek niki sholih sholihah gelem dongak no wong tua ya iku sing dijago ono cerita zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ono arek wedok sowan. Nuwangi ngarsane Kanjeng Nabi. Kali tangane niki dicekel ngene. Napa nak teko-teko nangis. Kanjeng Nabi kula niki sakit. Lara apa? Tangan kula niki lho Kanjeng Nabi keting ciker buker. Kena apa? Niki kopong Kanjeng Nabi. Loro ini pun luar biasa. Batanganmu itu kopong gini apa? Gini kising jadanya kopong, tapi impian menjadi kenyataan. Cerita noh ipenmu. Wau dalu kanjeng Nabi kula niki ngipi. Rumangsa kula kiamat niku lho teko. Tibae kanjeng Nabi kahanan kiamat niku situasi yang menyedihkan dan yang membingungkan. Liyane kiamat boten tapi iso dihindari. Kaya napa? Dunya wis gak ono piyupan. Ojo cacak kok omah piyupan iki lho gak ono. Senenge didekno mek sak gayukan omah diganti tembaga. Kiamat jadi membingungkan dan menyedihkan. Kulo nangis kanya Nabi. Melayu ngetan ngulon ngalor ngidul nangis. Tiba-tiba kulo dicegat kali malaikat. Kulo mastani malaikat ini ku nyegat kali ngomong menungso lah. Berarti itu menungso.
Beleno. Nggih, malaikat. Kon lapo nangis ngetan ngulon ngalur ngidul. Sewu malaikat. Situasi kaya ngeten iki nek mboten nangis mboten pantes. Tapi susah ati kula krana situasi niki, kasih enten sing luwih abot timbangane niki. Apa sing luwih abot? Sewu. Bapak kula pun mati suwe. Lha niki lho, endo niku ngoten niku lho. Mak kula pun mati suwe. Sing kula susahaken mak bapak niku lho nang swarga napa nang neraka. Lho ngoten. Dadi endo niku sing diboti ngoten niku. Mulane wong tua ditahlili, wong tua dipatehake. Mereka dawuh. Ngene lho. Awakmu tak dukung. Kon ngerti apa sih diarani neraka? Mboten. Sing diarani neraka iku istana api. Nggih, mboten kok panggonan istana tapi api. Nek sing diarani swarga istana berlian. Nah saiki deloken makmu bapakmu nggo neraka. Tak dukung. Merono, tapi kula mboten ngarani ngidul. Merono. Nggo kono kok ana pintu gerbang. Nggo kuna ana tulisane. Wa amman khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiyah narun hamiyah. Dadi ana tulisane ngoten. Langit ini kena gak tau ngaji roh tulisan ngono masa iso maca. Engko latur ndelok iki ya. Ndelok iki ya. Yo opo mine? Sampeyan iki ayo ustaz. Iya. Ya. Sampeyan ustaz ya tak pertemu. Jadi awakmu nek ana tulisan kaya ngono, pintu gerbang terusok. Engko kepethuk istana api. Temen tak dukung gak kepanasan awakmu. Luk gunung kok bapakmu lu ono salam. Nek jawab berarti bapakmu ngonroko. Nek gak jawab berarti ngus warga. Makmu lu ono salam. Nek jawab berarti ngonroko. Nek gak jawab berarti ngus warga. Dia malaikat. Lu nderek kan jenab. Tibai istana api. Kula leboni. Ten pintu gerbang ini bapak kula ului salam mboten jembawur sampe ping telu bareng mak kula ului salam mak kali mular waalaikumsalam kaya anakku Fatimah nggih mak nggih sewu mak wong nggo neraka niku ya napa sampai ngetok kalau ini tidak jelas kahanan emak gue merokok ini kini gak anak soleh ini gue soleh lah gak ngarah sama beriku dibayang ngetok temen kayak gue layar TV anja nabi emak ini gue dibayang buatan jobong tapi emak ini gue rupa genilas ya no boleh ngetasnya rupa genilas Rotakon sampai ngun rokok mak iya nak aku ngun rokok lah bapak kan punya bapakmu kaya taek enggak kok iso bapak kaya taek bapakmu itu biar nek ngomong gak cocok karo kenyataan nih nek ngomong aku cinta kepadamu sehidup semati ibadah tak kaya taek temen belas bapakmu gak tau nyambangi aku tengah ini astagfirullah al-azim anak niki kula anu kanjeng nabi pamitan kali mak marani bapak kula niki tapi kali muring-muring kula metuki kali malaikat mak dan rokok paling-paling bapak dan swarga ya bukono kono pintu gerbang dan swarga tulisannya si mokwe adi sidukin indah malikin mokwe tadil
Nek kawong NU kaya sing jelas nang ngene, sing ngoten lho. NU temenan ya. Ya. Lah nek wis yo kono engko istana berlian iku gak ana pintune. Ulu ana salam langsung mengko dhewe. Oh, gak ana kuncine. Dibaik kuncine assalamualaikum. Ya Nabi, Bapak kula ulungi salam, jawab langsung pintu terbuka. Kula muring-muring kan Nabi ngelono Bapak. Bener mak. Pak, sampai niku kaya taek. Roti-roti klemben-klemben nak. Saiki-saiki biyen-biyen. Apa aku nggo swarga kok makmu nggo neraka? Makmu ngono nek dikandani domba. Blek-blek. Cocok bapaknya kaya tae mbok ning dua blek lho sing ngene. Terus bapak mriki lanang wae iki pegawe aku. Nih, gelas berlian. Baki berlian, morong berlian, isi di banyu syafaat. Bagi aku iki pendino dundum. Ya wong sing nang swarga baru-baru iku tak omben iki. Iki atas perintah teko Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa sing ngombe sak lawas-lawas gak bakal ngelak. Kanjeng Nabi, bapak niki ngesok banyu. Inggrene bapak kula dhewe. Dadi kula mboten nate taren gelas siji kula jupuk. Kula beto mlajeng. Kula kangen kali mak kula cek niru rasane. Banyu syafaat. Dibae kanjeng Nabi, mak kula bengok, mak bunguh. Niki mak sampean tampani. Bareng ditampani kali mak wong tangane mak niku rupa genilas. Gelas isi di banyu syafaat meledak. Tangan kula niki kenek panasi banyu go gelas niku. Malih keting diker bungker. Aja Nabi mular. Mular. Anak solikah ya kaya kona. Sampai kon kecipratan banyu neraka. Inggrehnya aku ikin duwe ni syafaatul uzma. Tak syafaati jane waras tanganmu. Dada arek wedok sumbar. Aja Nabi. Kula sowan niki mboten butuh waras. Kula sumpah wallahi kula panjenengan ridha ni tak genteni mak teng neraka. Sumpahan Allah Kanjeng Nabi jerit. Nggih. Sakmono nak tujuanmu. Wis kon nang neraka tapi gak kecemplung neraka tapi ngentas ibumu. Oh, tenan. Tanganmu tak gecekane. Gecekane waras. Tangannya arek wedok dicemplung neraka. Neraka dilu mati plus. Nggih. Lho niku cek sambung tok karo tangane Kanjeng Nabi. Lah napa malih kira-kira Kanjeng Nabi. Dan ora-ora mulai kan nggo neraka. Syafaate Kanjeng Nabi nggo donya ni lho mun ketok kaya ngoten. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Niki sing diduk-dukno wong NU ngeten niki. Bareng tangane arek niku sing dicecoki karo Kanjeng Nabi. Neraka mati plus. Syafaat niku ngoten niku. Mulane kula kali panjenengan padha syafaat. Kecing sepuh sampe nang sak penisor. Kabeh niki dibagi iso nyafaati tapi nek gandeng karo Kanjeng Nabi. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Gusti Allah gak bakal nyiksa karo kawulane tapi nek wa anta fihim anta ning Kanjeng Nabi tapi nek wong iku gelem gandeng karo awakmu wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Gusti Allah gak bakal nyiksa hambane pokoke wong iku seneng maca istighfar mulane jenengan ge sering istighfar. NU lah ngono tenan. Astagfirullahaladzim. Ulama biyen yang gak ketara. Si anak no jamaah isi gosah.
Astagfirullahaladzim itu cukup. Wa makan Allahum adzibahum wahum yastaghfirun. Pelajarannya wong tua-tua ulama-ulama niku ngoten niku. Para hadirin, terus-terus ngeceritakan. Bareng lari niku wau matur Kanjeng Nabi kaya ngoten, Kanjeng Nabi jerit. Wis tanganmu tak kecok enak, tanganmu lebok nanan rokok, ibu muntasen. Ini langsung tangannya dilebok nanan rokok, rokoknya mati. Olahane sambung karo astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mati. Ibu Ecintas, terus dituntun nang swarga, dipethukno karo bapake. Tibae nggo mriku niku masih gak disambangi pirang-pirang tahun, gak betudut yen ngene. Dari sapa Quran sing dawuh, langsung lho nggo kuwade. Dawe Quran hum wa azwajuhum fi dilalin alal araiki muttaqiun. Kamu kok kalau kalian jenengan besok logo cecer go kuati go suwargane Gusti Allah karo bojone dhewe dhewe dhewe. Lah nek sampean takon lah nek bojone papat kena surga kabeh. Pun gak dawa-dawa sing ngrungokno gak katok sing ngomong ngene ngono. Yang penting ketemu niku lo kali panjenengan, muga-muga dadi dulur sing iso pisah. Lahir batin, amin. Awal lahir, amin. Selamat bidini wa dunia wal akhirah. Barokah para alim ulama lan syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-afwa minkum wa billahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.